Halo guys, Dek Kuang baru pulang dari kantor apa Dek? Kantor Tramigasi. Halo, Tramigasi ngono kan budal le yo ora pamit, mulie yo ora pamit lho. Terus entar guys iki guys Dek Kuang. Layak abote ra karuan. Dengke omat yes dengke. Aku dhisik zamane nggawa gledekan kuwi ya ini yo lagi mulih kadang ora ya ini. Lebih sore lagi nek karo dorongan kae aku nganti jam 5. Kan iki dengan sepeda motor kan cepet. Guys, kita oleh-oleh guys. Oh, tutup plastik. Iki oleh-oleh motor iki mang ning pinggir ratan. Ora ditemok tukang rasa tak temok aku. Tak direndi sing dedek-dedek gini. Nggo dedek gini guys tak kayak gini. Baru pulang kita lawan ya apa alah ilang ini aku apa masak wae aku mau ke pasar tiga indok karo Mbak Ayu yaiku ndok lho kon nggowo iki ndok pecahan dan mbok kepiye kok iso kula ndok iki mang do pecah iki dikekno aku wis tak masak iki. Sintani sik tak masak itu duwe lengo apa ora duwe kaya apa. Nah ini guys tak eksekusi nih tak masak ya Dek Kuang mau masak nih ya teko dodol langsung masak sebab dikai endok pecahan saka Mbak Ayu. Iki pemora tiga endok pecahan aku yo ora masak iki arek tak kei onclang guys, tak goreng tak kei onclang bumbune lah kene yo alah yo telenane kok koyo ngene alah iya sing kaku ra enak telenane sing kaku enak duwene yo iki. Oke guys, tak irisi onclang apa gawe marbabak bumbu marbabak tak awur kula nek masak ngeten iki nggih ora sing penting niku mateng bumbune yo sak karepku dhewe niku telenane kaya ngene alah dekeng-dekeng kaya sing masak iki. Bumbune apa ae aku ya ora roh tak awak pokoke kula nek masak tak awak mau tak pangan-pangan dhewe. Lah pripun ndok wis ngono nih mungkin nek ora landang dimasak mungkin nak ya selak mambu. On. Nah terus niki tak gawe bumbu niki. Bumbune napa ki apa ya? Tumbar kayak tumbar ae. Siti.
sithik wis. Lada sithik wis. Uyah berasin sithik wis. Apa nah yo. Micin sithik wis. Terus tak kayak apa nih? Bawang. Ulek-ulek iki. Tak kayak bawang sitok sithik wis ulek. Mati yo kanteling cuek kabeh. Asin ora? Kurang asin. Tambah nek aduh kok kasih bongko aku. Bagaimana? Iki apa kok melok ae. Empun terusan ini mang neng di iya kok lah. Niki ndok. Ora andok do pecah ngoten niku ya kon tak kon batine kondi lampu. Iya kok iso pecah aku dhewe ora ora kon gowo tak gowo niki wae. Tak kayak konten iki untuk awake Mbak Ayu niki. Ampun menawa drayo enak apa ya. Endi yo nganu kuwi. Sorete. Alah. Nah niki terus tak kokyok ngeten biasane kula niki. Tak kokyok. Muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak. Muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak. Muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak. Muga-muga enak, muga-muga enak, muga-muga enak. Kopiok nganti kuning telore niku nyampur iki. Kok bakul martabak niku lho. Dikene ngomplong. Iki ora diomplong tak kek cuek ae mawon. Pon wis saate niki tak goreng wis ngene ra wis enak. Hah, ngene ya wis nyamplong. Nah. Pakane niki nggih. Miki tesih enten turahan minyak jelantah tak sorne. Bisa enek turahan minyak jelantah ya apa ya? Pring-pring apa wae. Nek goreng ndok niku genine ampun gede-gede sebab nek genine gede-gede gosong. Genine cilik mawon nanging sing penting niku matenge rata. Oh. Lah niki mboten usah akeh-akeh. Niki mungkin kula ajeng sing namine nyambel tomat. Iki tomat terus. Ngelawon ndok ngeten iki kok nyambel tomat enake ora goro-goro ampun. Dicoba dulu. Wah, ketoke niku kok ya urung pati tuwek. Ketoke pun tuwek lah, nek pun tuwek ngeten iki langsung mawon dijegurno. Oh. Sampun dijegurno ngeten iki dienteni nganti 5 menit. Mungkin baru mateng. Lah niki tak ngombah pekak sithik.
Nah niki pun tak persiapno, kula mungkin sakwise niki mateng badhe sing namine kula badhe nyambel. Niki menika nyambel tomat. Nyambel tomat bumbune napa lah, bumbune lombok terasi. Uyah. Niki gandeng gendine kurang gede, mang gedheke sithik kemawon. Lho. Gendine kurang rata niki diundur-undur mawon sebab niki teplone niki kadang-kadang niku panase separo-separo, gendine separo-separo. Mboten goro-goro niki mengken. Nggih. Nek panjenengan badhe niki napa-napa. Niki gawe endhog kaya kula niku nggih saged mawon. Niki jenenge dipesen kula pitikane meleh. Gosong mengken. Ajur ndok. Niki ndok mboten tumbas kula dadine niku ajur mboten apa. Kok gosong iki. Ini mawon enak empun tak gulu. Nek gedegan ki akhire ngeten iki, matenge mboten normal. Gosong-gosong lho, gosong. Ya lumrah gosong sithik mawon. Sing penting niku ora gosong kabeh. Saking mriki niku ambune pun sedepe ra karo-karuan. Rasane kaya apa nggih dereng tak iki. Niki kula walik meleh. Sedelok mawon niku pun mateng kan brentok niku lho. Tak walike meleh lho. Kok dadi ajur kaya ngene, wah ajur brendok niku mboten tuku niku wau. Ndok awae Mbak Ayu. Lah niki pun mateng lho, apik to. Niki tak antake teng mriki. Mungkin tunggu mangan segone anget-anget. Salajengipun kula badhe sing namine niki nyambel tomat. Niki antarane nggih enten lombok, tomat, gambang bawang tak goreng. Niki diparingi minyak. Oh, minyak tawon kok duwe minyak. Ora duwe. Digoreng. Lho, kados ngeten iki nggih dadi ajur. Nang rasane kaya apa mungkin tak cicipane. Niki romboke tak oreng-orenge nggih lho. Niki nganti rombok niki mungkin dadi empuk. Nyambel tomat. Niki badhe kula goreng kedua kali. Yang pertama niki mung kangge ngempukno ingkang namine lombok brambang bawang. Tomat lan sak panunggalane lho. Tok.
niki digoreng kemawon nganti empuk. Nek sejar tangan mawon iki tak napa niku. Ora tak goreng timbul kok ngewong-ewong lakon. Setengah wis kaliren kok. Ditunggu niki ngantos empuk. Nek durung empuk aja diingkir. Mungkin nek urung empuk diingkir niku lekane niku alot. Aja dong bledos ya, kowe tak bledos nitrati sing masak. Engko wajahku lak korat kare tong wajah wis gantenge kaya ngene. Kowe tak masak sing anteng wae, sebab kowe engko bakal dadi tangane manusa. Niki sampun mateng ketingale. Tapi nyet-nyet yen kalih hotel empun empuk porong, karo empuk niku nggih berarti rong mateng. Kalih empuk nggih mateng. Kurang sedelok niki ketingale. Niki tak colok lombok saitik kalih lombok jempling. Lho, niku namine lombok jempling. Lombok pedes. Lah niki sampun mateng. Lah niki tasine niki lho tak lebokne. Tasi kok antara urutnya lagi angel men soane. Yo. Niki tasine pun nyemplung, tasine niku dicemplungno mburi mawon. Tasine niku dicemplungno bareng akhire mungkin niku gosong tasine rasane sambele niku iso pahit. Tasine niku matenge glis. Makane tasine niku di longke mburi kemawon. Niki ketingale ambune pun seger tak patenane nggih. Lah saniki sawise dipateni. Saniki dituangke teng cowek. Selanjutnya niki badhe kula bumboni, monggo tak mirsani badhe mirsani carane lek bawang niki nyambel tomat dibumboni piye carane. Aku ra iso lek iso nyambel lek ra iso. Semua bisa, yang namanya masakan itu tergantung dari mereka yang masak. Niki sing kambing pertama niki kula paringi uyah. Yang kedua niku kula gawe micin titik. Sing ketiga niku kula paringi ingkang namine gula titik. Pakai kaldu apa ora ya? Biasanya tak kayak kaldu, ora usah tak kayak kaldu nih. Pakai ini kemauan temenan. Biasanya niku kula kayak kaldu masak ngoten niku biasane. Nah hari ini ora tak kayak itu ya masalah. Enak apa ora enak ya ora apa-apa niki mawon pun enak. Saniki wayahe diulek, guleku ning ndi? Napa? Diulek sing kanthi lembut. Mungkin nek niku mboten lembut niku sing mangan niku ya rada kogel. Tur meneh nek lembut niku nggih merata. Merata dari bumbu tadi yang dicampur itu menjadi satu. Niki nggih rada alot jane. Nang tak ampeng mawon mungkin bawake pecah kaya kenganane nika. Kita alon-alone mawon. Gandeng niki
pun badhe. Urung bar. Nempun ngeten iki diincipi kurang nopo, apa kurang asin, apa kurang ajar, apa kurang piye. Nah niki kurang asin. Nek kurang asin ditambahi kalih uyah. Iya lek jenenge kurang asin yo ditambahi uyah. Yo. Korek. Pun asin lan pun enak. Sawise ngeten iki biasane kula goreng melih, lan iki ape tak goreng melih. Biyen. Tak wangane ra yo tuku neh. Lah duwe ra duwe yo ora usah tuku. Tak settingi kamera. Niki wau nek tak goreng neh niku ngopo-opoan mau mentan. Oh, dikakno lho. Kompore ugus-ugus niku dikakno melih. Lah niki nggih diparingi lenga jenenge goreng niku kalau akeh men sithik wae kok. Diedrek mawon lho, nek nyambel niku nggih, nek goreng sambel niku nggih diedrek ngeten iki. Pun sedelok mawon nek kesuwen niku mondhak gosong. Pun pun dados toh masane hari ini lho. Enak era gara-gara selamat mencoba.